Saya ceritanya jadi begal. Berandal Lukojoyo. Apa? Berandal Lukojoyo. Lali. Berandal Lukojoyo. Berandal apa serandal? Berandal Lukojoyo. Siapa itu? Gampangnya aku Pancasila kan. Yen kelakuanmu isih asu sila. Nggih. Nuwun sewu niku basa pundi kok sosok niku campur-campur ngoten niku. Bojomu piro? Cici. Berarti iki biasane kan hilang-hilang. Ora apa-apa. Ajeng kalih mboten wantun. Wah, Nuwun sewu ki punah. Dan ini pula jenenge asli niku. sok-sok jenenge olah narik. Tergantung bayarane piro. Saya ceritanya jadi begal. Berandal Lukojoyo. Apa? Berandal Lukojoyo. Lali. Berandal Lukojoyo. Berandal apa serandal? Berandal Lukojoyo. Siapa itu? Gampangnya aku Pancasila kan. Yen kelakuanmu isih asu sila. Nggih. Nuwun sewu niku basa pundi kok sosok niku campur-campur ngoten niku. Bojomu piro? Cici. Berarti iki biasane kan hilang-hilang. Ora apa-apa. Ajeng kalih mboten wantun. Wah, Nuwun sewu ki punah. Dan ini pula jenenge asli niku. sok-sok jenenge olah narik. Tergantung bayarane piro. Saya ceritanya jadi begal. Berandal Lukojoyo. Apa? Berandal Lukojoyo. Lali. Berandal Lukojoyo. Berandal apa serandal? Berandal Lukojoyo. Siapa itu? Gampangnya aku Pancasila kan. Yen kelakuanmu isih asu sila. Nggih. Nuwun sewu niku basa pundi kok sosok niku campur-campur ngoten niku. Bojomu piro? Cici. Berarti iki biasane kan hilang-hilang. Ora apa-apa. Ajeng kalih mboten wantun. Wah, Nuwun sewu ki punah. Dan ini pula jenenge asli niku. sok-sok jenenge olah narik. Tergantung bayarane piro. Saya ceritanya jadi begal. Berandal Lukojoyo. Jangan lupa subscribe ya.